Ayo kanu dikancani sapa jenenge kuwi? Sok sinten? Ayo ndak. Ayo langganan nih. Ayo dah. Nurutin nduk. Ono legano atine kok dah. Legakno nduk timbang kanggo gak iso pipis ya. Ayo mbok kok daya tarike iki apa lho Wandang nganti kanca-kanca ki ngiler-ngiler karo Wandang. Kok daya tarike apa genah piyayene wis genah cantik. Cantik ya Mas Budine Putih. aduhe putih, suarane ya luar biasa. Wong lanang sapa to sing ora kesengsem karo Wanda? Tujune aku wis duwe bojo dadine aku aman nduk gak kesengsem karo kowe. Oh iya masak ta, masak. Yo. Wong cantik kayak ngene kok iso gak kesengsem. Gak cek ayu bojoku. Kayak piye jane? Wah, kaduan nek karo Wanda. Tenan kok, go. Kowe roh bojoku no gumoh kok. Maju nak, maju sithik nak. Iya. Kira leganono kanca-kanca kerawitan Dwijo Laras Indonesia ndak. Nggih, Pak. Napa, Pak? Aku enak ngono Ndang, muni ngono. Aku enak ngono Ndang. Oh. Ndang muni sing baterke lega. Kae mung kupengin krungu kowe nyuwara aku enak ngono tok kok. Nggih mengke to masa saiki pun enak. Alah, iya nek saiki urung enak. Ndang to ndak turu to. Ngersake napa Mas Gogo? Lah. Wes, itu. Ayu ki ayu nyandi. Biasane. Ya kita wis mentep. Ini lho, Go. Yo amben-amben kursi-kursi. Yo ning amben ning kursi. Jadi yo dibedake iki ning panggung kok. Legakno, Nduk, nembang Nduk. Khusus Mas Gogo. Ya, karo Lintang apa lagune campur sari. Napa? Berduet. Yuk duet kok wedok karo wedok. Lho. Artinya duet rak berduet to, Pak? Iya ning ya lanang karo wedok kak lumrahe. Oh, ngoten. Lah piye karo Mas Gogo ya? Apa lagune, Tang? Sumanding. Sumanding, oke. Siap. Bisa sumanding rino pantarane wengi. Kosek ndak kosek. Kosek to. Golane dhisik lho. Dah koclok. Anu niku lho Pak, semut niku lho. Oh, tari semut sing lagi viral to, Pak. Oh, alah. Kok gamelane urung muni kok wis megal-megal. Ayo sumanding. Sumanding rino pantarane wengi. Luar biasa iki. Ayo. Musiknya Mas, Mas, ya.
Sukses selalu, lancar rezekinya. Doyo, terima kasih. Anti Kancaya. Wis marem kok. Satu lagi ya, Tang. Nggih, Karo anu, karo Mbak Opa. Ya. Sofa. Mbak Opa ya, Mbak. Dede. Iya. Ayo. Iya, Nak. Ya, Pak. Piye? Iki yo mending lho. Pilih ndi, Wanda apa Opa? Bangkah Wanda, Pak. Oh iya. Masih dalam kukuh pendirian. Oh ya ora tergoyahkan kok. Ora tergoyahkan. Prinsip ya Mas ya. Prinsip kok. Ngono iki kowe anu lara ati ora, Pak? Milih Wandang ini lara ati ora kowe? Gak Pak, pegah kok aku ya. Lah iya. Kok nek saingane pilihane ya milih Wanda apa Mbak Jongping ngono beda menawa. Heeh. Apa tetep Wanda? Oh, malah sembrono.